Dek, loro ati dua. Oke. Kurang apa nih ya? Balur. Karo Mbak Mbak Sulur ya? Sulur ya, yuk duet ke Mbak Sulur karo Mbak Bella. Matur suwun ya Mbak Putri nggih. Mengke tanggal 21 kali Mas Tejo dan Banyu Mili tem dalem jenengan. Mas, Ya. kalian melipir gue nembah lo. Apa? Gue nembah Tomo, melipir roh gendang. Engko enek jatahe dhewe ndok. Ayo, mampir saya lo. Oh mampir sih. Nggih. Gen ra ucul ya. Gen ra ucul. Sing rawuh bae. Desian nggih daya mawon. Pak Thomas ya. Sing rawuh Pak daya mawon. Bae matur suwun nggih. Mangga bunyi. Yo yo yo. Kurang Wes pilih yo sayang aku apa Mbak Parti. Wes milih yo dadi bojoku apa bojone Mbak Parti Bu. Oh iyalah, ya pasti kono. Moga pinara panggung joget budal. Satu lagi yang mau ke panggung. Ya Mak yo. Tak jake. Mbak Fitri, kowe mudhun wae kene. Tak suwange Pak Tomo. Banyamin juga rawuh nganti lali lagi satu waktu. Rene ndok.
jroning bola bali sliramu warane ati Jaluk gending. ati satu ora bisa ditambani Masuk bangkleng. Wes cilik. monggo mriki ya. Sini. Ayo Mbak Sulur, Mbak Fitri nggih kali Mbak Bella. Mbak Fitri, kowe Tenang. lenggah karo Mbak Somo sik ya. Nggih. Di- Aku apik medang sik karo Mbah Somo. Atang-atang. Mbak sapa jenenge? Oh, Mbak Sani. Salah berarti Polres. Ya ampun, ya ampun, ya ampun. Kagem keluarga Pak Warno dari anak lanang juga rawuh. Mbak Dina, Nyonya Pur, matur sembah nuwun. Hijau, cerah foto production. Hijau, hijau. Mbak Somo, monggo joget dengan Mbak Somo. Aja Mbak Sali. Iya, Mbak Sali. Pak Pur, matur sembah nuwun kalian Ibu. Baik, Ya, habis ini ya Mas Bro. Mbak Mariata, matur sembah nuwun. Bablas kok. Pak Joko, juga rawuh. Pokoknya ngerurat saping gunung orang menyat. Ya, Oh, kok ngene. sih. Bariki bablas kita bang. Oke baik. Aja sumelang wong Ya, ayu. Tresno iki ora bakal layu. Bablas saping gunung ya Mas. Suwi aku balik. Yo, bablas sampai gunung ya. Catur kanggo Mbak Sali sampai gunung. Saping gunung. Iya.
ora caping gunung mah. Lagu Hobi. Hobi pokoknya nek ora caping gunung nyong ora gelem joget. Ya, betul. Ya. Masuk. Syukur bisa coba kowe sewang legae Mbak Yasin. Mama Singo, Bapak iki Mama. Mama Buntin. Iya. Bojomu tak suwiye ya. Mbak Yasin gini nih ya. Saya balik legane kono nduk. Oke. Mama Singo. Ayo Mbak Sali. Sekarang Mbak Yasin. Ayo Pak Bos lalu joget Mbak Sali. Jarene napa? Ninggal janji ning saiki apa Dok. Piye, Mas? Jane sesepuh boto ki piyane Nyidam penak. Sari. Lho ya, piye, Mas? Ya. Iya, Pripun, iya. pripun? Sesepuh boto ki piyane Pripun, penak. Mas? Rawuh, Rawuh. mbok ceraki lenggae, mbok ucapke syukur rawuh Mbah. Ngono kei duit kowe. Sing pundi, Mas? Ora percaya? Contohnya. Mbak Yasir coba ya. Coba pikir. Endang, contohnya Mbah percaya, Yasir ya. lah ya. Pada Endang, ke. heeh. Jare pengen sugih kok ora gelem nyak-nyak ya. Lah iya to, Mas. Nggih. Lah kowe ra ngangkon aku kok, Mas. Nah, Ayo, Iya. ayo. syukur rawuh Mbah ngene ya. Mesti kei duit ya kene kapian. Ayo, Bel. Ayo, Bel. Kowe sing biasa. Ayo, Bel. Kowe wae ra apa-apa. Ayo, Bel. Ayo. Kene gen nyunggup panggung. Iya, ora ngono, kancaku Oh iya. sapa? Tak Ayo, derek. ayo, ayo. Rembukan apa? Syukur bisa nyawa. Bablas Nyidam Sari nggih, Mas. Toko salaman turutan. Toko ngendi to kon salaman? Ya Allah, buat saya ya. Ini mah ya Mas ya. Kabeh rawuh saya mawon. Matur sebagai perjuangan. Makanya Bablas Nyidam Sari nggih, Mas Flores. Ayo, Mas. Kesuwen soalnya kesuwen. Kesuwen lah mau munggah mau lo. Oh, kesuwen. Heeh. Telat. Telat lah mau munggah Telat. mau Mas. Kapok. Iya, iya. Telat. Nyidam Sari, Nduk. Nggih. Ya. Mas, Tapi jaluk jaranan sih. apa? Jaluk jaranan sih. Tenan apa ora to? Oh, kilo 50. Kilo. Oh nggih. Ya, iya, oke. Jangan sih kok mata duitan loh. Sampai jadi. Yo.
Mudun, Mas Loren mudun. Ya Allah mesane loh. Sekarang tuh Mas Flo sudah tidak seenergik dulu. Masa? Emang kenapa itu dia? Faktor U. Saiki wis tuwa ya, Mas. Iya toh Mas, mesane kok nak selang jantung. Wis ngono wae, jono duit. Urung dadi. Mas, Iya. Mbak Kakung ngersake apa mau sambal kemangi? Oh nggih. Iya. Ngene wae ya. Ajak Loren. Ngidam sari kayak Ngidam sambal sari kemangi dulu. ya. Siap. Yuk. Wis ngono wae, Mas. Reo kelek. Reo kelek, Mas. Pol. Sini koyo celeng. Gua weh. Ya ampun, tek mesakne men to ya Mas. Kowe kok ora continue to, Mas? Piye Mas? Jalan po babi. MC ini koyo celeng. Jelas kuwi Emang Mas. iya. Gah, asu wae Mas Genesis jegok. Nyidam sari saya Mas, Mbak. operator oke. sound tolong kesini boleh? Hah? Operator sound tolong kesini. Boleh. Dek. Ngidam sari saya Mbak Pit ya. Iya, monggo. Mas Flo, operator suruh kesini tolong. Ayo Mas, sinten namanya Mas sinten ya? Mas Doni. Sini Mas. Selak isen dek, selak isen dek yo. Ae. Ayo yo. Kalau juga rawuh, Ayo Mbak Sari, ayo. Katujan, Sini jogetnya sini deh. Mama Andre. Ben Jembar. Yayong. Oe, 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 ayong. Mangga Mbah Sali. Piyayi kene iki ya apik-apik. Nggih, Kowe Mas. gelem rono nyaket lenggahe Ibu Andre, Pak Marem mesti Kowe paringi duit. ngapusi aku kok, Mas. Lho. Mau aku ora tangane. Kowe ngapusi aku kok, Mas. Aku Mbah Yasir ki reng maringi. enggak suka. Dereng maringi to, Mbah? Empun kok. Oh, dereng to iya. Urung, Mas. Urung, Mas. Lagune Diawe, diputer. diawe. Oh, lagune rong tipe. Wis maringi. Sambal to. kemangi Dereng. Mas. Oh, nunggu Sambal lagune. kemangi. Oh iya. Lah nek Mama Andre coba kowe dhewe coba. Ayo, Aku- kowe Iya dhewe, coba, ayo, coba ayo, buktekne, ayo. buktekne coba. Buktekne, buktekne. Percaya? Percaya, Karo nyanyi ngidam sari lebokna. Monggo. Nalika sliramu ayo Mama Andre lagune apa Bu? Bablas loro ati dua. Ayo, loro ati dua ya, Nduk.
Matur suwun kagem Mbah Putri Bakal Jaya, warga Liya Bantar kita tetep guyub ruko nyawiji. Suwun Mbah Sali. Lho buktine saka Mama Andre, aku ora diparingi ta. Oke sing ketinggalan sambel kemangi Mbak Fitri Sulur kali Mbak Anjar. AAE AAE. Ya hu ya hu ya hu ya. Lo lo lo. Jangan asal
Untuk beresmen pengantin, mohon untuk beresmen menuju ke pelaminan berfoto bersama kedua mempelai. Iki Mbak Yu, lagu yang kedua.
nek ana sing ngresakne meman